Mas Gareng jumeneng ya, Mas. Lalu lelong heman heman yuk anduk ger Romo Widodo mirsani wonten TikTok Sugeng Istirahat Romo oh sing wis terkenal sejagat raya ada Mas Gareng Semarang, Gareng Sumar Bagio. Oh ngono ah. Ana Gareng Bejen, ana Gareng Tralala. Iki diperkenalkan untuk warga masyarakat Oneng Aglik Wonowoso. Gareng yang baru muncul belum ada 1 tahun. Iki iso menggebrak dunia hiburan pakliran wayang kulit. Gitu Mas Gareng? Aku ya ngerti jane. Ngerti ngopo? Lagi konangan iki. Konangan piye ta? Gareng sing kondang saking Semarang. Heeh. Pak Sumar Bagio trah yo 15 juta. Heeh. Pak Tralala Solo paling minim yo 12. Heeh. Gareng liya-liyane paling minim 8. Heeh. Layak iki ngejak aku ketok anggarane tipis kok. Sakemu. Aja nyempelekne wong Wonowoso direwangi urunan lho. Rumangsane apa dikira sak-sake ngono. Wong nyatane ya nek nominale lho. Ya enak nyatane 1.100.000 kok. Mboten. Tenan lho ya sakmono lho ya. Munimu sakmono lho ya. Lah. Ndak yo mentolo to njene. Nuwun sewu alhamdulillah. Ngono ki lek kowe muni ngono ra ngetok-ngetoki ngono lho. Ra ngetok-ngetoki masyarakat sing urunan. Masyaallah estu Pak niki kula dibayar 7,5. Kuwi kan job sing ndek mben karo sing sok mben. Ning mboten. Heeh. Bungah bombong luar biasa. Heeh. Senenge apa? Di tengah kota taksih nguri-uri kabudayan. Heeh. Iki mau jupe sedekah bumi utawa sodakoan bumi. Heeh. Asodakotu dafulil balak. Sodakoh kuwi sejatine minangka sarana tolak balak. Wah, iki. Lho, Gareng weton pondok iki. Alah nek aku Pondok bersalin tapi. Oh salin klambi gitu. Iya. Mulane alhamdulillah nyoto para warga mriki taksih nengenaken kabudayan ugi nengenaken sing jenenge agama. Agama lan budaya senadyan ora iso dicampur aduk ning nek mlaku bareng dadi lan becike. Mengko kebutuhane menungso nek kebutuhane wong urip lho Pak. Apa? Kebutuhane wong urip rak gur sandang pangan papan. Betul. Lah ning gandeng kegubel hardaning nafsu mergo kepinginan sing dibacutke hawa nafsu dadi kepencut barang milik contone Mas Picis Rajabana pangkat derajat kuwi mung kebutuhan mergo kepinginan sing kesurung hawa nafsu. Iya. Nek kebutuhane wong urip guru sandang pangan papan, mangan wareg, klambi rapet, turu tanek, omahe buntet, mlakune cepet, dompete kebek, terus pikirane ora mumet, uripe slamet cukup. Oh iya. Wong urip golek et-et kabeh mumet. Iya, golek et-et ya. Heeh. Turune tanek wong biyen kuwi buta angger iso
awak sodok sayah nglekar iso turu tanek tentrem atine. Heeh. Ning wong saiki wis ngongso-ngongso kok. Ngongso-ngongso piye? Turu apa iso tanek golek kasur. Heeh. Wis duwe kasur golek bantal, wis duwe bantal tekok guling bareng guling jek golek pupu kuning kok. Gak ya ruwet to. Iya iya. Kuwi bab turu. Turu. Bab mangan nggih semono. Mangan piye, Ren? Turu tanek mangan wareg. Wong urip nek wis iso mangan, ana sego tekok sambel, ana sambel tekok jangan, ana jangan tekok tempe, ana tempe tekok lele, ana lele lah kok golek sate. Iya. Kuwi mergo kepengine iki ngongso. Ngongso-ngongso ya. Tur meneh nek jaman biyen kuwi wong urip rak gur sak madya. Iya. Ning gandeng saiki wis karena perkembangan jaman wong urip akeh sing do serakah. Nun sewu, ora kok niki ngelek-elek. Heeh. Ciptaaning Gusti, makhluke Gusti sing paling serakah gur menungso, Pak. Kok iso menungso? Lah, tak ibaratke menungso karo kewan. Heeh. Kewan kae codot. Heeh. Codot kae senengane rak nyolong. Nyolong. Upamane nyolong pelem. Heeh. Nyolong pelem wae milih sing tuwek mateng dicucuki. Nek ketoke ora entek ditibakno sing duwe duh enek pelem sisa codot luwung. Lho, sing duwe jek muni luwung. Heeh. Kuwi nek kewan. Heeh. Beda nek menungso. Menungso piye? Mergo ngangkah-angkah ngayah-ayah wong kepengin ndang duwe sembarang kali. Ngongso-ngongso? Wenango pelem dirontok kabeh sak wit-wite dibedol menungso. Oh iya. Pitik rak pitik. Pitik. Pitik notoli gabah krasa wareg lunga kok, Pak. Lunga. Mergo krasa wareg sesuk pikir sesuk saiki wareg dhisik. Heeh. Pitik ning nek menungso Menungso. ngerti gabah lah kok diadek kresek wenango sesuk digulung sak sawah-sawahi. Heeh iya. Contone bengi iki ya ana, Pak. Contohnya apa? Tratak wae dhewe, gamelan wae dhewe, panggung wae dhewe, dalangi dhewe, sindene bojone sak anake mawan anake lanang. Ngongso-ngongso. Rena dulu Apa? tak geraji cangkemmu kok. Pengumuman Apa? kecuali dalang juga seorang tukang bangunan. Ono dalang kok nggone geraji kaya umum. Ora ndene ngono ora kok jeneh piye-piye ki ora. Ngono kabeh tak jak kabeh ki enggak. Tak tepungke tak kenalke karo warga masyarakat di sini gitu loh. Alah padune bayarane ben nglumpuk. Mula ana senggaan, Senggaan. sing kakung seniman, sing putri seniwati, utange nglumpuk lho. Bandane nglumpuk. Lah nglumpuk nek nuju tanggapan, nuju corona nek ra kegeden utang tak roh rupane. Oh iya. Aku yo nglakoni kok. Jenset kok kadol nggih men karo. Lah gur genset. Kowe apa sing kadol? Ora mungkin kadol. Sebabe? Ora ndek apa-apa kok. Mergo wong ngalelah niku lho, Pak. Iya. Wong Mergo nrimo ora ngongso-ngongso. ngono kuwi jajan nek jenengan wong trimo lho, Pak. Jajan upama wong trimo. Gamelan iki aja wae dhewe, Pak. Ben kancane untuk sewan gamelane Pak Dodo. Oh nganggo gamelane Pak Dodo ndum rezeki. Wayange nggone Mas Sinung lho. Ya apa duwe? Lho kowe gak diyo nang. Sinung ora duwe. Diprint napa diapakno lho. Wayang kok diprint disimping sing apik. Iki tak pilihne Prodomas kok. Lah ngono dadi nek aku ya kebagian sewan. Sewan. Lampu. Oh. Dadi ngaryakne wong-wong kok. Lah ben ora klumpuk dadi siji ngono. Oh. Lah nyatane do nabo do anu ya entuk kerjeken. Ngono lho. Ora kudu ngono. Apik-apike kuwi lek nuthuk teke dhewe. Gamelan ki lek nuthuk teke dhewe, ora masalah mbok nganti tugel, mbok nganti sempal. Lek teke dhewe ora masalah mergo teke dhewe dituthuk sakayange. Ora dadi perkara, ora dadi masalah. Bojo ya ngono, nuthuk bojone dhewe ora masalah. Lek mu nuthuk bojone tanggane gawe masalah. Ngerti ora? Ngerti ora? Urung karuan. Rung karuan piye? Lah tukang pijet kae ora mijeti bojone dhewe kok ora perkara. Beda kuwi tukang pijet beda. Ngene golek menange dhewe. Weh wis kenalan karo warga masyarakat Wonowoso Ngaglik. Piyai semene sapa to sing tak kenali? Sapa to sing ora kenal ngono to kan? Lho walik. Walik piye? Piyai semene sapa to sing tak kenali? Maka ada perkataan mengatakan tidak kenal maka tidak sayang. Tepung sik karo warga. Wis kenal karo kowe apa urung? Lah nek karo aku ya kenal kabeh to Pak jenengan so. Hah? Piyai semene nek karo aku kenal kabeh. Apa iya? Bisa dibuktikan? Buktikan. Nuwun sewu, Pak Bu ingkang mriku. Sampun kenal kalih gareng niki napa dereng? Mriku Pak, pun kenal kalih gareng niki napa dereng? Wes kupingmu ngrungokno. Rasa kemaki. Kene iki wilayahku ngerti ta? Enten setunggal sing muni kenal no. Sing ndi? Prop Sarwanto. Lah kok kenal? Lah lagi gak gurune mbokku. Iya. Iya ya. Tekan kowe barang ya. Tekan aku barang aku ya diulang karo profesor. Duwijo hebat. Heeh ya. Mula kula mayang wis ora isin. Ora isin. Aku anggere ape mayang kok isin eling. Lah Pak Prof ya guru ngono ya kok.
ngece wi. Ora ning karyanya kan luar biasa. Oh iya. Karya-karya lakon naskah-naskahnya hebat. Lagu-lagune juga hebat. Lagu-lagune jos. Sing iya. tak senengi lagune Putri Wonogiri, Pak. Jos niku karyane hebat niku. Iya. Niku sak bawane ya apa enak, lirik ya apa enak, nadane ya jos. Hebat. Tepuk tangan kagem Pak Prof Sarwanto. Luar biasa. Peyayine gagah gede. Nyenengke ya. Pentas ditenggani di pengestoni karo gurune awake dhewe. Gurune awake dhewe. Kowe mbiyen ya pedalangan. Pedalangan lho. Iso ndalang. Alah nek gur ndalang. Nuwun sewu Pak Prof. Ora umuk ora sombong nek gur kalih niki kaduan. Buktekne rene ndalang. Ndalang rene. Oh sik apa? Ora ketang sak gebyaran. Ya ngono apa. Saiki iki bukti fakta dibuktikan kepada semua masyarakat. Bukti ya bukti wong sing bayarane akeh kono. Ora ndene ngono. Masalah kowe ning kene kan sing bayar aku, ngerti ora? Sing kandha sapa? Lah, kowe wis tak bayar to, tak lunasi ke sore. Lah sing lunasi sapa? Sing lunasi asisten. Lah nek dhuwit kok panitia. Kono rak gur talang. Wong kok kono pira ya ora roh penting tok aku 1100 kok. Iya. Ora ndene ngono kowe ngerti nggen pagelaran ora? Pagelaran yo paham to, Pak. Pagelaran ngene iki. Lah yo paham. Siapa yang menjadi poros utama setiap pagelaran wayang kulit? Dalang. Dalang itu wenang? Wenang Murbawasesa. Wenang perintah. Wenang perintah. Sapa sing diperintah karo dalang? Manut. Perintah dalang rene. Tak buktekne kowe rumasane pamer enek apane aku. Baleni pisan, Kas. Apa? Pagelaran Pagelaran kaya ngene iki sing menang. Wenang sapa? Dalang. Sing menang perintah? Dalang. Mula dina kowe tak perintah kowe dalang rene. Oke, siap. Nah. Sendika wong diperintah dalang. Oh iya. Dadi sakmene kae iki sing menang dalang. Dalang. Ketika dalang lungguh ning isor blencong, kuwi duwe kewenangan yang luar biasa. Utama. Heeh, dalang. Oke, siap. Nuwun pangapunten Pak Prof pangestunipun. Iso. Oke, buktekno karo wong Wanawasa wong ngaglik nek kowe iso dalang. Ning jenengan ampun cedak-cedak. Ngopo? Engko ganggu aku ben wayang aku elek. Geser ini. Oh iya. Ya, Iya, nate to Bu, kula kan mayang wong ning guriku. Ape sabetan apik didik-didik terus lah elek to sabar aku dadi. Buktekno. Nek nganti esuk taun iki engko kowe wayangmu apik, taun ngarep sing ditenggap sapa? Aku no. Oh iya. Ini pertanyaane siji. Ngopo? Tahun ngarep wayangan apa ora? Ya wayangan, rutin kok. Rutin kok. Iki ndeleh kok ya ning kene lho. Ditokok nang ngarep raimu piye? Kobong. Iso ya. Mancal keprak iso ora? Oh iya. Mancal ra iso lah kok keprak bojo kuwi kepancal. Ya. Ya nah, suluk. Dalang iki kudu nganggo suluk, sabetan, ya ta? Kandan nek kaya profesor. Iya. Jo. Nang. Suluk. Kandan ingkang sekar gadung lawan kembang menur kangesmu harum tepuk tangan Ya. pinolan yotan kadikusuma mangambar arum alih pur kuku sing dupaku melun kelun kadi irmega mimba bathara aja turu sore kakyana dewa ngangkang jagat yangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima jos Tepuk tangan. wekku ora kadya nalika semono pindhane roping Jaladidi
Swangkahang gro sesumbar lho kondange aku Pak. Iya kondak kowe ya. Lagi ngono wong do kaya ngono abane Pak. Kae sing gawa kowe kok. Lha jenengan po tahu suluk nek do bengok-bengok ngono. Saking senenge karo aku lho Pak. Alah. Iya. Aku nek apike jane menang aku. Gur kalah pamor asline. Swangkahang gro sumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaluduk kadya guntur ketuk umo pengkang colonidi mbak lumembak banyune kumambang Sik, wis suluk cap apa kaya ngono kuwi? Suluk iso ndangdut lho. Umo pengkang colonidi mbak lumembak penyune kumambang. Suluk tai wis jenenge. Mohon maaf untuk semuanya saja penonton dilarang komentar. Oh iya. Semuanya saja nggih. Penonton dilarang komentar. Nggih, Pak. Wong sing nonton iki meh 2000. Liyane do seneng guyu tepuk tangan kok sitok-tok sing komen. Sajake wedi kesaing modele. Ora Pak, kawasan kita khususno nggih jenengan aku tak liyane lah. Aduh gayane. Kawasaku Jembar Pak. Iya. Wit Papua Sulawesi nggonku kabeh. Sopo iki? Setyaki. Sing ora ngerti nek wis Setyaki sapa? Kowe Srotama. Lah kok kowe ngerti? Kumpul bendina sekotak. Lawas iki. Sapa muni lawas mau? Iya. Rasa swen, ayo perang. Nggo syarat, oke. Iki mau ujare panitia, nek awake dhewe gelem ayang, Pak Kangko ditambahi. Tambahi apa? Gawean. Oh iya. Ojo bangga masam duit. Iya ya. Penonton harap Tenang. oke. Diam itu emas. Diam itu emas. Heeh. Oke, berarti nek jenengan diam padha karo Emas. oke. Wong ora entuk kakek ngomong. Lah ngopo? Tong kosong berbunyi nyaring. Weh. Wong kakean omong ora nek gunane. Wong kakean omong kaya wong edan. Weh. Heeh. Pun sekseni Bapak Ibu, sinten Iya. sing akeh ngomong? Ah iya wis. Pun. Lah aku dalang kok tak kapuk cangkemmu kok. Ki sing umpan aku dek sing mangan kowe iki. Ora apa-apa, kabeh kira si-sian lho. Iya. Kudune ra ngono cah kobok. Dan perang buktekno sabetamu lek iso ngalahne aku, bengi iki bayarku PN. Piye? Nek iso sabetan ngalahne aku, bayarku PN. Nuwun sewu. Ngopo? Ya ora mungkin tak pek. Lah ngopo? Lah ngarep mau jenengan wis kono nek bayaran wis didum lho kok. So. Oh iya. Iya. Amplop kae kon ngepek. Iya. Iki kok wis tuwerane dalang-dalangan ya. Iya, sesuk setoran barang kok. So. Kena diterokne kaya. Sigra bala kang tumingal dikumbangi ngono. Ora nek mikir kok. Ora nek mikir kok ya. Perang campu samya medali. Oh. Ler kadet. Wileting gongso. Godo. Godo. Wah, godo gongso. Isi ora dadi. Hop, sing nyindeni adik kuwi pe, adik kuwi. Sapa? Nila niki
adikku. Lah lah. Oh Naila to. Beh ra paham belas. Niki Kyai Wirosari. Masa ada kayak masmu? Nggih. Ora gila duwe mas raine ngono. Arep kok gila bendino tak sangoni yo. Oh iya. Ayo, Dik. Iya iya. Awake kesel, leren sik limbuan. Ojo dipleroki ta. Ojo dipleroki, limbuan. Ya sing eling suwuk alhamdulillah no ana tetembungan wayang kuwi nut jaman kelakone bar perang gagal limbukan ya apik ngono ya heeh gandeng iki ana bintang tamune nanjake bintang tamu ya sapa yong ya iki bocahe lagi yes hidup-hidup nggo gladen genaon mbok menawa dadi bintang tamu sing misuwur nak ngono ya heeh ditanjake ana nek Jawa Timur kondhange Jo Klitik Jo Kluthuk iki ana Jo Kangko ya Nun sewu Mas ya kepareng regengaken swasana jumeneng ya kowe iso ngongkon aku ngadeg kok ngongkon aku ngadeg lah iki lho bocah nek gak paham pakliran yo ngene iki ora paham piye dalam sebuah pertunjukan wayang kulit sing menjadi center sing entuk perintah niku sapa? Sing menang perintah? Sing menang perintah niku sinten? Dalang. Lah nek diperintah dalang kudune manut. Nuwun sewu panjenengan jumeneng nembang. Atur lelipur kula dalangipun. Wah, suruh. Nggih sugeng dalu Pak. Dalang nggih. Kados pundi Pak wartosipun? Alhamdulillah saya sehat walafiat nggih pangestunipun. Sehat ya, Dik? Nggih. Oh, keng dalem jam pinten keng dalem? Saking bibareng isaan kula sampun ndujuk mriki, Pak. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Piyambakan apa kalih sinten? Wah, nggih kalih rombongan menika, kalih kanca-kanca, nggih. Ya. Ning gen gayeng, iki dijumenengke biasane dagelanke jumeneng nganggo iringan. Nggih. Ya kira-kira diiringi apa sing penak jenengan? Mboten usah joget-jogetan. Selawatan. Yasin. Yasin wong mati ngawur. Yasin. Tegese iki ben keselamatan berkah Gusti Allah ngono lho, Pak. Serampat nggih. Serampat nggih. Nggih nuwun sewu, Cok. Pun serampatke kersanipun jumeneng. Wah iki senjata makan tuan iki. Nah, ya bagus, Masya Allah. Dagelan bagus ngono.
Ora upama ngene iki kok kelakon ya 1100 ngono ya cucuk lah. Elok tenan, elok tenan. Nun sewu paring asma sinten, Mas? Kersanipun piyai mriki do tepang. Pun kenal sedaya dereng? Oh, dereng, tepangan riyin, tepangan riyin. Iki kok malah senjata makan tuan ngene ya, Mas. Ora dadi boyong apa. Wong sapi kae sing menang dicekelke keloe. Heeh. Nek jarang kae pekae nek menungso tembunge. Tembunge nggih laras. Mau kancaku ndalang ning kene ngendika sing menang Murbawasisa kuwi dalang. Somben ora usah nganggo ngene iki ya. Mengke-mengke aku bas. Lho, kersanipun ngertos rekasane dagelan, Mas ya. Dadi ya dadi sesuk nek menggale kan lebih jero. Oke. Jeng. Paring asma sinten nang Sa Bagus? Jo Kangko. Jo Kangko. Dalemipun pundi dalemipun? Daleme Mojosongo cedhake ngene Jo Karno. Wah, jeng. Elok tenan. Mau mriki nitih napa? Anu nge-grab. Oh nge-grab. Nggih. Kapakno dagelan nek urung misuwur mobil urung duwe biasane. Iya. Nge-grab ora apa-apa. Mau nge-grab entek pira? Telas 7 dosa kan. Ya wis gampang tak ijoli gampang ya. Nggih, Pak. 75 to? Nggih. Kadir dalangi bayaran akeh kok wis gampang kok tak ijoli nek gur 75 wis. Wis kok tak weki 100 kok selawi nggo tuku jajan ya. Nggih. Nggih, seluwung to. Bajiret. Kene lakon apa to ya? Iki gandeng warang ngono ya kathah. Hah? Iki ditanjake kira-kira salah siji nggih. Nggih. Upama dagelan iki multi talenta. Multi talenta. Dagelan iki serba bisa. Sebab bisa. Upama ketoprakan ngene ya, Sal. Lho ya iso to Ya iya nek no dagelane ketoprakan ya, ketoprakan ya. Duduk. Bebek ngatek kuwi, ana kuwi. Arep Wiwi ya. Ayo Nak, anak Wiwi aja kan Nak ya. Jogran. Aku sing teko Jogran. Jogran. Piye Bandung? Tuk. Birang-birang dina iki pikiran atiku mok gawa lunga Juntan. Ayumu sing kaya dene widodari darat ingkang kuwawa bisa ngorak-ngarik marang batinku. Tuk. Hop. Iki ketoprak kok modele kok kementus. Ngopo? Lho sutradarane iki aku kok ujug-ujug nggih lakon dhewe. Lah piye ta? Lakon iki Haryo Penangsang. Hari penangsa. Kok jonggrang. Lah kuwi iso kuwi kok. Ha bubrah no ketoprake. Gelem mau nyanyi dhewe. Haryo Penangsange aku. Heeh. Kae Kalimayat. Ha? Kok Kalimayat? Nyamat. Kalimatamu. Aku Kali nyamat tok kali mayat. Iya. Sutradarane iki aku kok. Oh iya. Aku dadi sapa mau jenenge? Aryo Penangsang. Heeh. Kali nyamat. Lah jarane kok kene. Jung, nang Pak Jaran ki to? Ki dagelan sak donya iki maling trunyak ya asune iki. Ya. Ini Gak aku nek dadi jaran. Oh ya wis nek wis jonggrang. Jogran. Kowe ngerti lakone jogran? Lah. Jonggrang mbok takon aku to, Pak. Lek pancen ngerti, Ora ngerti ya kowe. Kowe lah tuk. ora ngerti kok. Jonggrang bacot kan Bandung. Jonggrang Bandung Bondowoso. Kedapuk jonggrang Bandung Bondowoso. Ya. Bacotke. Heeh sing bagus. Tuk. Negaramu wis rubuh jogran. Kakangmu wis tumeka pati, iki mung karek kowe ijen sing tak karo, Pak. Para gage dina samangko kowe manuta dadi bojoku jogran. Ora sudi Bandung. Ya kene kowe ora sudi dadi bojoku. Sedulurku wong tuaku kabeh wis mbok pateni. Kok njur kowe arep ngepek bojo aku? Kuwi sing jeneng Jawabane ora ngono to, Wi. Lah piye? Ora sudi jonggrang. Aku wedi wong bojomu bosku ngono. Iki dapukan lho, dapukan. Men kok. Oh gak tenan lho iki mau. Ya. Ora. Oh, lah ra omong kok. Sutradara kok gak ngerti iki piye iki mau. Sutradara. Wah. Ya bacot to. Jenenge Bandung Bondowoso iso bedah negara.
Kuwi minangka bebungahe bisa mboyong putri. Mongko putri ana ing kene ya mung kowe, Jonggrang. Kowe aja dadak kemresik. Apa aku kurang ganteng, apa aku kurang gagah, apa aku kurang sugih? Aku sing sago mulyane uripmu, kowe njaluk apa tak turuti watonan njaluk temu lintang. Wes. Eling. Usia. Napas. Ingat usia ya. Napas ora kene dihapusi. Yo eling usia. Terus piye lek omongan gen iso? Yes. Mbak Li. Lucu lagi. Jenengan jawab apa? Aku nek bagus jenengan bagus, nek sugih jenengan sugih. Pertanyaane siji, apa? suwe apa sedelok? Ngono ayo takok. Ya sing suwe to nek. Lah takok kono suwe apa sedelok? Suwe apa sedelok? Aku ora mesti. Nek awak kesel ya diluk tok. Ning tau suwe? Tahu. Wah, aku kelingan. Apa? Utari mau jare duwe bojo gendruwo. Sebabnya aku gendruwo? Mergo suwe. Jenengan suwe apa sedelok? Suwe. Ah, tunggale kene mau. Gendruwo. Gendruwo ngletak ndasmu ya. Aku wis salah terus kan mau. Bajingan. Iki lakone apa to? Yo ki. Lah aku kula nggih gugu jenengan ngendika lho. Heeh. Mau jare Utari duwe bojo gendruwo. Napa meneh gendruwo? Suwe. Lah jenengan suwe apa sedelok? Suwe. Lah gendruwo. Yo wis. Ngene wae Bandung. Piye? Aku gelem dadi bojomu. Heeh. Ning aku njaluk gawe urung. Ya ora lucu napa sih iki. Ning gawekno candi sing cacahe 1000. Candi. Iya, Cacahe 1000. kapan? Jroning sewengi. Sewengi kudu. Kudu dadi. Sanggup apa ora Bandung? Aja meneh kok mung gawe candi sewengi 1000 kudu dadi. Aku gawe bayi wae. Ya jebol. Kowe ora ngerti katiasane Bandung Bondowoso. Sing duweni kadigdayan kasekten paribasane tinatah mendat jenomen pinakun mendat nedi njundil. Opo. Ingat usia. Ambil napas, persiapan. Tak buktekne wong sak jagat raya iki yen to Bandung Bondowoso ora kena disepeleke candi 1000 tak wujudi. Lambune lap. Allah Candi 1000. Sak biaran sak kedeping netra candi 1000 wis dadi. Tegese wong utang kudu nyaur kowe wis janji kudu ditepati kowe gelem dadi bojoku. 1000 wis dadi. Wis dadi. Ora mungkin. Loh. Kok ora mungkin sawangen dhewe wis ngono kae candi. Aku ora percaya nek wis dadi 1000. Jajal tak hitunge Bandung. Hitungan pirang-pirang candi sing semono kae sing ketok mencolok ya kuwi sing ketok mentereng mung siji ya kuwi Candi Sarwanto. Istimewa. Cip. Coba tak hitunge kok kono Bandung. Ya. 1 2 3 4 100 500 Hitungan. 700. Nek kowe ora iso ngitung, njaluk tulung karo sing gampang. Kuwi tukang ngitung. Kurang 1000 ngoyak terus. Piro, Jonggrang? 999. Tegese? Kurang siji. Kurang Bandung. siji. Yen pancen kurang siji tak genepi dina samangko sing siji dadi candi goreng. Dadi candi iki dikapak-apakne gelem kok. Wis Bebas. Gak obah lho candi ki ora obah. ngalih. Amoh. Ngalih. Oh alah, Ndek pendek iki rekosane kok ngene Ndek iki. Ya. Pripun Pak? Gayeng mboten? Gayeng ndi dalange aku karo kene gayeng ndi? Gayeng aku to, sesuk dalange kula. Kene bintang tamu. Puas. Jonggrang. Wes. Roro Jonggrang ditembangke. Oke, Bolo. Iki aja ditiru lho, cah-cah. Dalang ngadeg iki enggak elok. Ya, enggak oleh. Kecuali aku, nek aku ora apa-apa. Dalang ngadeg ora oleh. Ya. Aku ora dungokno. Aku sesuk siap diseneni karo DK Channel.
Lah iki masalahe ngoyak drama dan ngoyak ngono ya, Reng ya. Nggih, leres. Ora dadi boyo pengopo. Bakune intine menghibur. Oh iya. Leres, rangesunipun. Ya. Aku wis pesen godo sing metu strume kok. Ya. Roro jonggrang ya. Ayo Reng. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang asmara. Oh. Sepadak no prajuritmu kalah ora. Mula kowe Paksi, rokok le. Wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara jonggrang manut sun pundhut Oh. Candi sewu sewengi kudu dadi. iya jonggrang pangundut aturuti Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran asmadak no prajuritmu kalah perang mula kowe Cepet dateng kowe aja kumpul. Saiki kanggo kudu rampung. Dilo mati Kang Mas Prabu Kupala. Kang wis sedo ala bawana segara. obat-obat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara jonggrang manut sun pundhut garwa Bandung aku terbebas Candi sewu sewengi kudu dadi. iya jonggrang pangundut aturuti Terima kasih, Reng. ya Bu Urung rumangsa komplit pada malam hari ini. Nek gurune awake dhewe, dosene awake dhewe. nggih Iki kejadian yang sangat langka. Ya, mahasiswane pentas ditunggone karo dosene menjane Pak Alhamdulillah. Profesor Sarwanto diaturi tindak panggung. nggih Kuwi mesti panjenengane dalam rangka nonton wayang mesti nyorek-nyorek meni gawe tembang utawa gawe bawa. leres padatan nggih ngaten Heeh, mula diaturi tindak panggung ya. nggih Nah, yo para kanca monggo pun aturi tindak panggung karo nggih ngetes gamelan Bali, Cok. Yo. Yo, supote nganggo gamelan Bali. Yo. Mari-mari Pak Sarwanto, profesor kita. Yo.
Pak Prof. Sugeng dalu, Pak Prof. Sugeng dalu. Nggih. Pangapunten matur sembah nuwun panjenengan kersa berkahi dumateng kula kalian jajak anggenipun budidaya ngremenaken warga masyarakat wonten ing Ngaglik wana Wasa. Wonosegoro. Mboten namung dalu menika, kula Nggih. waos yang kula nggih ningali putranipun. Oh, Mas Indra. Nggih. Oh, nggih. bapaké. Nggih, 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 nggih. Wis kaya meh kaya bapake. Nggih. Eh, Nyuwun dawuh, Prof. inggih kula rumaos mongko dalu menika ningali panjenenganipun Mbak Limbuk ngringkit wonten Wonowoso nadentok bayaranipun boten sesuai. Mumpun sesuai kok, Prof. Oh sampun sesuai. Sampun. Nggih. Ngeten, Pripun? mumpung niki masyarakat warga Wonowoso menika kathah ingkang mirsani, Nggih. kula kepengin taken Napa? napa kok sebabe angger wayangan merti desa Wonowoso dalange madhep ngalor. Nah, nuwun sewu mbok menawa niki mbok menawi lho nggih. Niku pundhene wonten sisih mriku, Bro. Laras napa mboten? Mboten, mboten pun kathah. Nggih, lah pripun? Ngeten. Sebabe napa kok iso madhep ngalor? Nggih. Delalah merti desa tahi bersih desa Wonowoso menika salah satunggaling objek material penelitian kula disertasi. Nggih. Nggih. Terus disertasi kula menika objek materialipun Solo Raya. Nggih. Subo Suka Wono Sraten. Sraten. Lah rikala kula dipun ujian tertutup. Apa kok sebabe ya? Kok wayangan wonten Wonowoso dalange madhep ngaler. Madhep ngaler nggih. Sebabe napa, Bro? Lah niki kula taate analisa. Nggih. Gadah S3 ne kedah nganalisa. Nggih. Menawi petungan pasaran dina, Nggih. paing niku manggene wonten kidul. Paing gitu. Pon kulon, Nggih. wagi lor, etan menika legi, lah kliwon wonten tengah. Nggih. Yen keng kidul ajeng teng tengah, berarti kan playune mesti ngalor. Ngalor. Teng tengah. Nggih, ajeng tengah ngalor. Karena dalange madhep ngalor. Oh. Niku siji. Nggih. Sing ping pindho dalang menika padha karo lingga. Lingga niku. Nggih, sebabe bersih desa atau merti desa menika lambang kesuburan. Lambang kesuburan. Kaya Nggih. wau Dewi Sri. wau. Dewi Sri nggih, nggih. Gandenge napa, Pras niku, Pras? Nah, dalang madhep ngalor. Nggih. Lingga, Nggih. dalang lingga ya ninipun sinden. Nggih. Lah, wong Jawa niku sosok yen wong lanang wis jejodohan nganti 5 tahun sosok urung duwe anak to. Nggih, Terus nggih. anak-anak wah supaya duwe anak digolekne godhong lingga. Nggih. Line tangga karepe ngene. Lah ngalor niku karepe niku. Oh, lingga. Dalange iso ngalor ha niku niku. Oh, tasih saged. Nggih, kulone nggih ngalor lingga. Wow, lagi iki lingga iki line tangga. Linggane ngalor, mulane madalange madhep ngalor. Madhep ngalor, oh nggih. Paing, nah wau. Nggih. Teng pusate kliwon wonten tengah. Nggih, nggih. Nuwun sewu, Prof. Niki wong kagem disertasi nggih, Prof nggih. Oh, disertasi. Oh, menawi ngaten lulus nggih. Profesor Linggo nggih menika. Profesor kok. Nggih, nggih, nggih. Oh, ngoten nggih, Pras. Nggih. Nggih. Tasih wonten dasar sanesipun namung kali niku nggih. Menika Oh, ingkang nggih, nggih, mligi wonten ing Nggih. Wonowoso. Lah niki kula gaweni otak-atik. Otak-atik napa? Napa bawa Bawa nggih. ah,
Pangkur, Pangkur pelok. Nggih. Niki isine mantram sakti. Wah, iki. Sing isine niku ndedongaken supados brayat ageng Wanawasa mriki menika Nggih. rahayu niskala, Nggih, ayem amin. tentrem lahir dan batin. Amin, amin ya rabbal alamin, amin. Nggih. Monggo, Bro. Niki mau tatik teng mriku nggih. Nggih. Spontanitas lho iki. Merti desa Wanawasa gelar kelir wayang ing bengi iki brayat agung anyeng kuyung wongon mangis tungkara brayat agung nyeng kuyung urunan 100 nggih nanggap jenengan. Siap. Nggih. Mugi-mugi sing urunan ora lokak bakal kebak saya ngrembaka kathah rezekine Allahumma. Amin. Nggih. Bungon Lek-lekan. Nggih. Ndedonga Ndedonga. Tirakat. tirakat Nggih. meminta mring Gusti ing Kang Maha Agung mugi rahayu niskala. Lah niki mengke Nggih. enteke pangkur diboji nggih. Nggih. Itu balungan muni spontanitas. Jiro luro lumo luro ji. Wah, ya pelajaran oke. Jiro luro lumo tak tung sampak ji. Ji tak ndang ngaten nggih. Nggih. Jiro lumo. Ya. Jiro luro lumo luro ji. Nggih. Spontanitas. Ya. Monggo. Ayem tentrem lahir batin nangis sajroning atiku nalika ramu indahku Ayo lah omah-omah. Aku kudu sambat karo sapa. Monggo, Mbak.
kanca-kanca tepuk tangan buat Pak Sarwanto atas ninggal katresnannya. Nyun sewu, Nggih. Mas Kangkung. Nggih, pripun, Prof? Kula mboten jembene marga kula ketua Pepadi. Oh, nggih. Saya mulai dosen pedalaman mangke ndak. Oh nggih. Nggih sing ngadeg kula mawon. Nggih. Napa niki jajak niki ndelalah niku. Nggih. Maratuane niku kan sinden kula gumriki. Nggih, leres gumregah iki kalau Niki manten. niki nggih murid kula. Kula mboten wonten lenggah mriki, Prof. Ngrumaosi kula muridé kula teng ngandhap mawon. Oh iya. Wis tak monggo sampun dipun lajengaken. Oh, siap. Matur nuwun. Nggih, sami-sami Prof, kula nggih matur nuwun. Wah, luar biasa. Nggih, matur Nuwun sewu, nuwun. Prof. Yen pun pensiun kok nggih. Oh, sampun pensiun. Ngagem mik to, Prof. Ngastomik. Oh sampun Oh, pun nembe pensiun. mawon, Oh, nggih, iya, nggih. alhamdulillah mugi Namun berkah. tasih mucal wonten pasca. Oh, ngeten tasih mucal, Masya Allah. Nguji tasih. Wah, berarti tasih gadah bayaran bulanan, sing gadah pensiunan nggih. Duwe no. Nggih. Nyonya kula nggih pikantuk bulan. Nggih. Gandeng kula mboten gadah raketan nek 100 diprati. Nggih, kula eling gumregah niku sae sanget tok, Prof. Nggih. Alhamdulillah, sido berkah barokah. Niki mengke diksekseni piye semene mboten bakal tak nggo tuku blonjo, tak singgahke ben berkah barokah, Prof. Ora bakal tak nggo tuku blonjo, ora bakal tak nggo tuku jajar, ora bakal tak nggo tuku sembarang kali kejaba nek kepepet, Prof. Sing sesuk tak laporne karo maratamu. Oh, mboten napa-napa wong niki mengke tak transferke rono, Dik. Matur nuwun. Sembah nuwun, nderekaken, Prof. Matur sembah nuwun, Nangis Prof. aja. Luar biasa. Nggih. Jane elok. Nggih. Kiai bagus putih gede dhuwur profesor. Anake ya ayu, gede dhuwur. Masya Allah. Kancaku anake, Dina Nggih, kuwi. nggih, nggih, nggih. Wonge kalau wonge VC karo aku. Oh nggih. Mbak Dina iki putrane Pak Sarwanto, Oh lah peteng. Bapake gede dhuwur kaya ngono ya anake ya gede dhuwur. Alhamdulillah. Nggih. Niku pancen nggih pun sepuh dadi gede dhuwur. Aku jek nom cilik, ngono nek wis sepuh sak Pak Prof ya gede dhuwur sami uga. Ya ora iso, mati bongko semono kuwi. Lho, pertumbuhan kok, Pak. Ya marang-gono telu. Injih. Tata terus sapa jenenge kuwi Prima karo Imas. Imas, ya. Diaturi jumeneng, heeh. Kumak Pang Pak yo. Sisan Mas Gareng. Napa? Naila karo Anin. Diaturi jumeneng sisan. Ya kene nak. Iki sing bagian muda-muda. Nggih, siap. Nek sing sebelah kene iki anak wedok. Oh, iki pundi? Iki sing iki. Tepangke no, kula Gareng jajak. Ngerti aku seneng ora? Dalam? Ngerti aku seneng ora? Nggih. Anakmu seneng aku, Pak? Iya. Ya. Ya sebelah ya dikenake yo, siji-siji yo. Tidak Paling kenal mah asmane tidak apa? sayang kok. Asmane sinten? Sinten? Jenengan kuwi asmane. Aku lho. Nggih. Prima. Primai wong sugih, Pak. Kok iso sugih? Sugih kukul. Sugih. Prima iki kendaraan pit motor iki Prima Astria. Astria Prima nggonku betul. Astria Sinten Prima. niku? Leh kutuku mbiyen 2.700.000. Iya. Iya, iki apa ya payu semono ki? Pripun, Prof? Ora didol ngawur iki Dagangan dagangan. sisahipun, Mbak. Ora sekolah apa diane takon isis. Oh, ngoten, nggih. Anakku aja SMP kelas loro. Oh, kelas kali. Tasih sekolah napa pun rampung, Nak? Nembe rampung SMK. Oh, nembe rampung SMK, Mbak. Den iki bacut. Nggih. Nah, rencana kuliah ning endi? Teng isi. Isi ndi? Isi Solo. Alah HP Prodadi, no. Saya Iki bro dadi mana isine. Alah aku profesore kok. Anek Ora profesor kompresor nek. nggo ngumpo iki. Injih, matur sembah nuwun ya, Nak. Asli saka ngendi? Asli ngendi? Ngawi. Bah, gak wanita kok aku. Ngapa rawani teko? Geger men iso foto iki.
Ya sebelahe. Sisahipun no, paring asma sinten? Nimas, Pak. Nimas. Ya kok Pak lho padake sepuh banget, Mas ngono lho. Lah napa? Mas. Mas. Oke, Nimas. Nimas. Nggih. Diam, serius. Nggih, dalemipun pundi nak? Trenggalek Jawa Timur. Bayu Trenggalek. Mbak Uul. Nggih. Lah kayak adikku. Oh, nggih to? Lah mbok sumpah lahir batin. Kok saged? Bojo bermoro, bapake iku jenenge Mbah Mul. Mbah Mul kuwi adike Mbah ini iki mbahku. Urute iki ngono, mula cacah kae sing apik-apik kae asline tunduke karo aku. Anggere nek wong ayu di aku. Anggere nek wong pinter di aku. Aku kok, Dik. Iya. Heeh, sing kuliah ning ndi takono? Kuliah teng pundi? UNS. Oh, UNS. Kok gak ning isi ngapa? Mboten napa-napa. Oh, jane isi rak ketemu Mas Dodo. Dosenipun enten Mas Toyib kae ya adikku. Lho kok kabeh-kabeh di aku. Mas Toyib kuwi putrane Pak Widodo Wilis Wonogiri. Pak Widodo kuwi adike ibuku Sri Rahayu, aku iki mantune. Lah Pak Prof niku kepalanipun gumregah, sintenipun ibu biyen. Aku pengarange no. Pengarang apa? Pengarang iki sesuk mangkate nanti nyupire piye ngono. Nggih, matur Mbah Nun ya nak ya. Ya semester piro? Sekawan. Wah, jurusan? Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, pinter bahasa Jawa. Mboten. Pendidikan bahasa Jawa rasa bahasa Jawa iki. Mboten saged. Wis gak apa-apa sinau ning wayangan kok seneng karo Pak Kangkong ini kok sae bahasa Jawa niki kok sae. Iya, terus pitakone ana cara kenek piro? Ono cara kok enek piro? 20. Lah 20 piye Pak iki? Jawabane ono cara kok tak takoki 20. Ya bener 20 ta ya? Lah ngawur. Ana cara kok dados awala padha jayanya monggo potong. Penonton lho do paham. Kok iso? Ono cara kok piro cah? Lho papat. Kok iso papat? Ono cara kok 5 no matane. Goblok. Oh alah. Malah dari iki lho malah. Iya. Sukses selalu. Jos. Nglerek sih sahipun. Panas Mas sinten nak? Anin ta iki? Ya apal aku. Anin coba Anin Dita apa Anin? Anin Rahayu. Nindita Parasdiati. Nindita Parasdiati. Paras Diati. Diati. Nggih. Oh, Nindita ki artine anak. Ya. Nggih. Paras ki wajah cantik. Diati ning jero ati. Jadi bocah sing ayu senadyan to rupane ayu ning atine ya ayu. Muga-muga ayu lahir batine Allahumma amin. Wah, bareng jejer kene koyok kae. Apa? Limbuk cangik. Wi adekmu dhewe jare elek-elek lho. Sing ngono ngelelek sapa? Lah limbuk awake gede. Limbuk ki ane artine. Limbuk ki apa? L I M B U K. L. Kompak men to kowe iki. L ki linambaran. Heeh. Ilmu Heeh. menungso bisa urip kepenak. Oh limbuk. L I M B U K linambaran ilmu manungso bisa urip kepenak. Muga-muga penak uripmu Mbak Naila Wirosari. Ya tanggaku ya adikku. Ana Hastu ana Naila, ana Hastu. Weh. Bocah loro iki selalu kolaborasi. Ora jodoh sing tenanan ning jodoh dalam berkarya kuwi lho, Pak. Oh iya. Sukses selalu ya, Nak ya. Ah iki napa mundut? Dawuh napa, Pak? Saka Bapak Hasanuddin ning ya. Sing apal wae kabeh iki isih tresno karo garwane wong liya engko wae nggon. Ya, Gara-gara. Sing apal apa kabeh? Apa Bubuk Asmara apa Selendang Sutra Kuning apa sing apa? Kabeh. Golek siji rapal. Ayo rapat, ayo rembukan sik. Merapat. Nuwun sewu Pak RT, dipun bantu rapat Pak RT. Ayo, rundingan. Kon rundingan mah gede-gedenan susu. Ngawur saiki. Cangkeme. Ha kon rundingan mah ngene iki. Ora bejaji blas. Ulang-ulangane Pak Kangko ini iki. Rusak. Lah ya tobrut. Malah. Apa tembangnya nak? Apa tembangnya? Ya. Lestari. Oke. Siap. Sang Dewi katon nglam-lami ambabara wewangi sepi ora. Semi. Lah ya wis bengi sepi. Rame ngene kok sepi. Mbok ngomong nek ra jegos. Nembang enak ya. Siap, gerak. Posisi. Lencang kanan, gerak. Ya ben ratu butuhan lencang kanan kok majotos-jotosan. Iki bocah joto pramuka ta ora to iki? Tegak, gerak. Oke, semuanya senyum. Oke, senyum yang manis. 1 2 3 difoto. Ayo. 1 2 tidak jadi. Ada yang belum senyum. 1 2 tidak jadi. Ayo, semua musik siap. Langsung kita kasih. Kali janji nih.
Salam kagem Rama Widodo. Saha Bunda Yayu. Mas Joko bilang kenceng Madiun. Terima kasih. Mbah Lurah Wonorejo, matur nuwun rawuhipun. Yang kedua kur bersama-sama bergembira warga masyarakat Wonowoso Aglik Ojo Songo. Nandang Gemolong Sragen. Sing muda-muda wis genti generasi sepuh-sepuh. Apa nggih enten to, Pak? Gugong. Lagune garapane kanca-kanca, lagune lawas ning diaransemen gamelan Bali. Wah, cocok. Oh, ngono. Lagune Loro Sesigar. Ya.
Ya, kudu berkreativitas dan ada letupan-letupan baru no. Ya, ya. Ya nek arep sabetan wis kalah karo bocah-bocah saiki, ya ngono ya, heeh. Wis ngrumangsani, heeh. Wis. Ya, pakune iso bergembira. Ya, ya aliran sepuh ning garapane garapan mugen di benakne karo Profesor Sarwanto nek enek kurang-kurangi. Ya, heeh. Sing nulis aransemen Sri Eko Widodo sarjana seni magister seni. Ya. Sing dalang Ki Anom Dwijo Kangko sarjana ekonomi. Ya. Sarjana seni. Ya. Gentim Banyuwangenan kendange ana ta, Gu? Siap, Gu, kendange le. Nah. Dwijo laras ki komplit kok. Ya. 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 Wis ya, Go, para kanca. Ya. Monggo tak tuntak tung gong. Yo, loro sesigar, yo. Mas Tarno Tania Jaya.
meski kudu eling sajroning urip